Aku tahu. Yo raine kaya bakis. Malam salib salipan bara. Andini. Mohon maaf ya. Iya Bang Jarwo. Kali ini saya akan mencoba untuk melantunkan suara saya merayu kamu gitu. Iya. Kemet apa dodo? Dodo ora gutak nembak. Bocah ngono. Bocah lahir bareng bledek apa iso. Lho, piye Oh, aku nonton pelawak iki lho aku. Kok jenenge munggah panggung kok kaya kalah main dadu. Klunuk. Kesik. Aku tak takon marang kowe ora kena kowe ndhisiki apa sing dadi ucapku ya. nuwun iki nuwun. Gawe iki sapa? Kula dadak. Hah? Kula dadak. Dodok. Nggih, Jeneng asli apa kuwi jeneng samaran? menika nami asli kula nggih menika dadak, Pak. Dodok ya. Nggih, Apa kok dijenengke Dodok mangka asma Kinarya Japa? nah niku, Pak. Menika wonten sejarahipun. Jarahe piye? Nalika semana bapak kula niku tiyang boten gadah, ibu nggih sami. Heeh. Bapak menika badhe nyambut damel tenggene daerah Kalimantan. Heeh. Menika nyuwun pangestu tenggene wong wedok ibu kula. Oh. Mula lahir procot dijenakno namine Dodok. Tegesipun dongane wong wedok. Merga saka bapakmu ndodhok ana ngarsane ibumu, Nggih. banjur ndiweni patembaya yen to duwe anak dijenengke Dodok. Dodok leres menika. Lah mburi iki menungsa apa dudu? Menika kethek. Kesik. Kowe jenengmu sapa? Kula, Pak. Iya, Komet. Mosok lali. lho. Komet ta? Nggih, Saka Bojonegoro. nggih, Mong. Oh iya. Lah kok kaya ngono? Pripun? Lho, tegese Bojonegoro ki rak papane para wali. Nggih, Kok ora ning sorote babar pisan. dereng. Kula Urung. nek pun jam 12 punjul nembe. Atus- Nyorot. Nggih, boten mesti. Lho piye to jane iki? Nggih, kados sentolop lah, Mong. Lho, ngono. Nggih. Dadi ana sunare. Nggih. Coba caloro tak keparingke. Kowe kok ora ngaturke bekti aku ki ratu lho ya. Nggih, sungkem bekti kula kun. Hah? Ngerti ketoprakan. Ah. Sekedhik-sekedhik. Oh, coba dengar. Nggih, matur nuwun. Iya. Pripun, Rama? Lho, ya kono to karo penonton. Oh, mekaten. Iya. Dikeparengaken nggih. Iya. Nggih, Bapak Ibu sedaya warga mriki ingkang rawuh sabar nggih. Menika enten jawah menika berkah barokah saking ngarsane Gusti. Nyuwun sewu ngempil kamardikane panjenengan menawi teng ajeng nggih, sing mirsani teng ajeng kepareng lenggah nggih. Mersake sing wingking. Nah, mboten ketingal, ngoten nggih. Sampun nggih, sami lenggah sing ajeng. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah luar biasa malam hari ini sangat istimewa tenggenipun Desa Binangun istimewa luar biasa. Menika daerah utawi desa ingkang budaya nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kados mekaten. Ingkang mirsani luar biasa wau kula angsal data kurang lebih penontonnya ada 1250 penonton luar biasa. Tepuk tangan buat Binangun.
Kula namung saged derek dedonga, derek memuji marang ngarsane Gusti, mugi-mugi desa mriki warga mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Mugi-mugi desa mriki tansah warganipun pikantuk rejeki ingkang kathah melimpah Allahumma. Alhamdulillah. Tuku sabun teng Kutha Kediri, mugi desa Binangun tansah kathah rejeki Allahumma. Amin. Tuku sabun cacahe loro, mugi-mugi prawan Binangun ndang gage entuk jodoh. Tuku sabun cacahe telu. Kuwi kok doyan sabun to, Dok? Apalane sabun. Ya wong sementing kan Purwokantine kecekel to, Pak. Ya. Mbok apa sikat ngono. Sikatke mangke Purwokantine mboten pas. On nggih, entuk. Pancen iki nak urusan Purwokanti, wah niki. Pinter ya, Le. Bangke lah kados dodok nika dongane wong wedok niki Lho. menguasai ya. Nggih. Kados komet nggih nika riyen enten sejarahe to, Mo. Sik ta, ngene ya. Aku kurung kometi kiai to. Niki Piye lek cara dadi kiai iki piye? Aku pengen roh. Aku kurungu bolak-balik kok Nyapa to, Pak? kejaba ndagel kok dadi ustad to. Nggih, guru agama. Coba tak pengen roh. bedal buktek nomen. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bedile bocah piye to, Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi. Oh, Binangun niki enten salam kok malah cengengesan to, Dik. Nyun sewu kula salam ndongakne jenengan, jenengan jawab ndongakne kula. Ngoten nggih. Binangun bersatu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri Piye, Ji? jaji sapa lho kowe iki? Wong kata-katamu ki lho gak bener. Mulane ibu-ibu warga Lho, mriki iki padha mukadimah lho, to. Lho mukadimah tapi sing mbok bahas kuwi gak gak bener lho, Mas. Salah lho kuwi. Salah. Tak benerke. Sing bener piye? Pirsani piyayi mriki kok gak isin lho kuwi. Piyayi mriki kathah mubaleke kok omonganmu. Sing bener piye? Sing bener ki ngene lho, Mas. Asolatu isik to tak warai dhisik. Kowe menengo dhisik. Asolatu wasalam iku, Met. Lho aku gak omongi. Aku guru umi-umi tok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Yo raine kaya bak konsentrasi. Bu Yo biasa. ngene iki. Ya, ya, ya. Biasa mesti ngene iki. Sing bener piye sing bener? Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, berarti kurang ambiak. Ambyak pari to piye kok ambyak piye? Terus nih. Amma ba'du. Alah lopo lho kok terus sama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Dalu punika masyarakat Binangun bersatu, terdiri dari 5 dusun menjadi 1, yaitu Binangun. Mila punika siang napa sore wau pun dibelehke wedhus kendhit niki, ya menika tujuane ngenditi utawa ngrapeti paseduluran antara 5 dusun menjadi 1 desa Binangun. Niki nak mboten gara-gara Bapak Kepala Desa Kok kepala Kepala Desa. Bapak Kepala Desa nggih menika Bapak sahabat ki mau Bapak Haji Kadi sesuai kalian asma Kinarya Japa. Mo, kena dijar padha coke ya, Lek. Kenging no. Kadi menika mumpung TKT bakal dadi. Mila punika kula suwun Pak Lurah tekad membangun Desa Binangun monggo dipun kencengi. Insyaallah TKT jenengan mesti dadi Allahumma. Amin. Kados ngeten iki nyun sewu mboten kula kok mega ditanggap ning ngapik-ngapik ngriki mboten. Ngalembono mriki mboten. Ning niki desa percontohan sing saged nguri-nguri ugi ngurup-ngurup. Nguri-nguri niku tegese seneng, ngurup-ngurup niku purun nanggap. Ya ngono le. Nggih. Urip kuwi tegese urup. Nggih. Urip nek ora urup jenenge ora urip. Lah nggih mboten Uripe migunani. ngurup mergo saka
Tanggapan. Lah ngoten. Lah nek gur seneng tok akeh tunggale. Kados ngeten iki nggih nguri-nguri nggih nguruk-nguruk. Menapa malih niki Barengi sasi suro. sasi suro. Ngerti kowe sasi suro ki apa? Lho, mboten no. Dadi Ora ngerti kok sombong lho kowe iki. iki jenenge sedekah bumi to, Dok. Suro ki luar biasa lho Mas kangge tiyang Jawi lho, nggih Pak nggih. Iya no. Suro niku termasuk suci fulane lho Mas, nek Ora, wong Jawa. Nek suro aku rung mengasah Wonten itu. sing ngarani suro, surasaning rasa wonten. Oh. Wonten sing ngarani suran nggih wonten Pak. Iya. Suro iki mau apa? Surasaning rasa. Oh. Suran nggih wonten tegesipun. Piye tegese iki? Suran menika syukur marang pangeran. Dadi wong urip ning alam donya kudu ngeling-eling sapa to sing dadekne awake dhewe, sapa to sing nguripi awake dhewe, kudu ngerteni, Lah, kudu tirakat dipadosi. Lah iya. Barengi sasi suro, coba aku pengen komet, pengen roh ben kira adise. Kula kerat. Yo kudu enek dongane. Soale niki suwunane panitia lho, Mas. Aku ora gelem. Ora gelem kowe malah mulai dicepot gasmu kowe. Waduh, iya. Sing kira Ya. soale niki pun terkenal, Pak. Nika Terkenal ya niki. kondange komet teng daerah Bojonegoro. Oh, niki suarane nggih sae, nate teng pondok. Ya, Met ya. Gae. Lho, piye kowe tak unggulno lho. Nggih, kula purun, Bang, tapi sing ngartekne niki nggih. Oh iya kenal. Nggih, terjemahane Kok apa? ngartekne pripun to gak nggih niki Yo, mawon to. mikir Ayo piye? gelem ora gelem mulai lah aku. Sing kira komet, sing ngartekne kowe ngono. Ngoten. Heeh. Nggih. Tak siarke riye. Heeh. Innalillahi. Iki lho kuwi cocok dendeni wong Lali aku wingi nyiarne ning masjid nek wong kiroah kok malah innalillahi. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya warga masyarakat Binangun ingkang disara sarojingipun nggih menika pembacaan tilawatil yang akan dibacakan oleh teman saya nggih menika Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Waktu dan tempat kami perjualbelikan. Kami persilahkan. Kami persilakan. Urung Monggo. digone didol. Di Spotify ora? Iya no. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismalam salim salipan berajib. Bis malam salip-salipana brajib. Korban Ada penjual asongan total sekop pecel. ada penjual asongan dodol sego pecel. Tulupan godong telo godong jati kasar. Kulupan godong telo godong jati kasar. Kok gak ngerti? Koyo kolu. Kalu ora kalu leken. Kolu ra kolu leken. Koyo sereten ora. Ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua. Ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua. Sada kene sada kono. Sadok kene sadok kono sadok bocah iki. Ora rasane iki nek guyon tenanan ngantek mak prek. Lah kowe kira apa gak ngerti dijawab Pak Kowe iki Suntoyo apa dikon kok? kira apa malah saire apa ki mau? Lho kene dagelan kon kiroat ya salah sing ngongkon to. Wong kene Iya. kene dhewe ngatur urip. Dagelan kon. Lah nek sedekah bumi niki pun kula bahas. Oh, Iya, bab iya. sedekah bumi. Niki sedekah bumi to? Iya. Penting lho niku. Pentingnya ning gondi. Lah nek ora penting awake dhewe piye lho? Kanca-kanca yoga piye? Iya. Mula-mula aku ngarep mau wis nguri-nguri ya Ya ngurup-ngurup. betul. Sedekah bumi niki bentuke niki. Nanggap, seneng terus nanggap. Nggih. Sedekah bumi niku
butuhe napa nggih menika ngilangi suker sakitipun. Nyus. Oh nggih. Oh pembagian door prize. Pembagian door prize gundulmu no. Enek udan ki lho kok pembagian door prize piye? Nggih, Pak Lurah nanggape jan lengkap. Lengkape piye? Wayang enek campur sani sak udane ya ditekakne. Dikira kuasane Pak Lurah niki kuasane Gusti. Nggih. Wong Jawa minangka awake dhewe ya ora saged nyuwun, ya ora saged nolak. Nggih wong udan niki Jawa ingkang barokah. Ha nggih. Nggih namung sekedap niki sekedap malih mun terang. Insyaallah amin amin. Sik ya. Nggih. Ngenteni udane terang. Siap. Nggih. Mas tintingane Mas oke Mas. Ditanjake presidennya Pak. 3. Aja ninggal aku. Hei. Wiwit biyen janjine bebareng. Bareng-bareng. Ika. Oh. Yuk. Amaju dah yuk. Obeng dah. Oh. Kowe iki bareng kowe teko entek-entekne udane kok medun iki to. Lah mboten kula salahne ya. Berarti iki kaya mendung. Dodo niki lho mendung. Mendung sing awe kesuburan. Jale Kak. Niki lho mau terbukti lho. Jawa Gresik kados ngaten penonton tasih utuh lho. Coba Nggih, Cek. Dak? Oh nggih. Oh minangka remen kalih wayang kok ya. No, aku pengen sampe nembang nyilio iki nyilio mike Mas Dodo. Ubeng ana panggunge, ngono. Tetep lagune diganti lagune nangis sak jroning atiku. Ya. Mubeng panggung. Yo kowe diubengi ben diubengi bocah iki. Oh ngriki to. Kula kita mubeng panggung. Bapak jane ape sprinter kok. Nangis ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Ade ubeng ana. Yo. Sing dhuwur mencolote. Ayo diubengi neh. Bangku.
Komet. Nggih. Kowe lek nonton wong wadon ngene iki piye? Walah lah niki barno bedil ya oke ya. Gak masalah. Aku tapi gak teko. Dah, kowe nak ngerti kancane kudu pangerten to, Do. Piye amri awake dhewe iki jejer karo sapa, Dek? Heh? Namanya siapa? Heh? Aduh, lek niki anu normal apa mboten to, Ya Mas? takono. Oke. Namanya siapa, sayang? Hah? Nama. Hah? Duh, piye iki? Iki lem tako ora sing alus sing apik kok iso nuwun sewu diajeng paring asma sinten nggih menika? Nami kula Ika Kang Mas. Oh, Mbak Ika. Enjing. Dek Ika nyuwun sewu ki dalem saking pundi? Kula saking Tulungagung. Lha wong cetha jelas Saking Tulungagung nembe sepindah panggih jenengan tasik sekolah napa sampun merdamel? Hah? Oh, tasik sekolah. Eh? Kelas pinten? Yo. Tulung ana to. nyuwun sewu diajeng. Enjing. Wau dugi mriki jam pinten Kula dugi mriki wau jam 6. Jenengan lek kula sawang niku ya apa pasuryane ketingal cemlorot kados mekaten. Alah masak to Mas. Injih. Nyuwun sewu diajeng. Pripun? Yen nyuwun sewu lek sampean karo aku tak ibarat ngapuntene lho nggih. Nggih. Lek tak ibaratoi sampean iki kaya-kayake sebagai bulan. Bulan. Heeh. Aku sing sebagai lintange Nang dhuwur ning dhuwur awake dhewe. sambar bledek tiyer bongko. Kok iso ngurusi urusanku piye to? Oh, Awake udan dhewe ini. tetep bersatu. Iya Mas. Yen tak ibarato meneh diajeng, Napa? sampean tak ibarato dadi kembange, Kembangi sampean. kembang mawar sing mekrok-mekroke, aku sing dadi tawone. Aku sing babati. Kembang rong sampe metu kembang tak babatin tek. Kowe ape mek apa? Wong kok sirik karo tanggane nyapa to? Diajeng wong ayu. Pripun Kang Mas? Yen tak ibaratne iki sampean dadi sepatune, Sepatu. aku sing dadi kaos kakike. Dane. Awake dhewe tetep bersatu, gembel dadi siji wong ayu. Tapi mambu. Kaos kaki karo sepatu. Mambundang kok disempet diajeng wong ayu. Pripun Kang? Yen tak ibaratke sampean ki tak ibarate mobil, Mobil. mobil ambulan. Kok iso ambulan? Mboten napa-napa, cinta itu bebas lho, Pak. Oh iya ngono. Sampean tak ibarate mobil ambulan. Aku dadi supire, kae dadi mayite ya wong ayu. Nggih. Ora apa-apa. Aku dadi apa? Mayit, Kowe lek kowe apa? aku dadi supir Sopir. ambulan. Wah, tak wedeni kowe nabrak wedet mati. Iya ra? Lah kok aku diserang mati terus bongkot terus. Lah kancane mbok ibaratno mayit iki nyapa kok? Lah kudune piye? Lah kowe ape nyanding karo iki apa terus iki gelem karo kowe? Sapa ngerti? Ngerti piye? Utang gelem karo aku, ya ra? Iya dadalan nek pengen iso carane gelem piye. Dik. Heh? Iku urung jawab kok wis mbok jawab. Aku ngono mesti oleh-oleh yo ngono kok. Coba Mas. Dok, Pripun? kowe iso nyuwara ora? Nggih to. Au, au, au. Nyuwara sing apik. Siang Pantoro Ratri. Siang. Siang pan iso. Siang pan. Bu kebu. Adane durungokne. Niku to nggih. Ya. Lah nggih kula kan ngecek niku nopo leres ngoten. Sak pinten Mas adene? Sakmono. Siang. Ya, petak kuncine kuwi kok ya ora paham kowe lho to ya. Ya. Siang pan. Sik. Siluman ketum nggih. Apa Kau aku diam aku biar aku menyanyi. Janganlah kau mengganggu aku terus. ora duwe gulu engkek. Lho ngeten iki kan ngece kula to, Pak. Kowe kok ngomong aku ora duwe gulu, kowe nyawangmu piye to, Le? Endi? Lha iki kan gulu to, Mas. Duwe gulu kok rekoso nendang. Rekosone Napa piye? gulune cendhek ngono kok. Lah kowe apa itu gulu? Duwe lah celuk enak penak. Met kok, Met. Daneng. Ya padha, aku ya duwe gulu diceluk ya padha. Dak dadak. Dalem. Sawake. Iki berarti ra duwe. Iki duwe cuma modele kakean gulu berlemak. Oh iya. Iya Tapi to. ten, Mas. Siang pan. Madhep iki. Sing tak padane nadane ngono lho. Nondukan gabah. Oh, tebon ireng iki. Sing mesra, sing mesra. Siang pantoro ratri. Nek nyanyi merem ngoten iki lho, Mon. Mon Jadi- ling mani. Niku
umpami sing wedok ilang mboten ngertos ngoten niku. Cahe mendul. Nggih. Niki nembe waras kali dinten. Ora tau sekolah. Alah belas MTS Madrasah Hidayah niku pedal. Oh. Madrasah. Kran sokran. Piye to, Ji? Jadi Lah aku mau celuk sokran terus ya. lah nyuwun sewu kok ganggu pripun to Pak wong swara pun kula penak-penak. Nyanyi ketoke biasa sepele. Ning nek nyanyi ora nganggo rasa, ora nganggo ati Ekspresine beda. ora duwe. Ngono lho. Lah Jelas kok komen. iso? Ayo sik kowe sithik ya, kita mari sithik ya. Ya. Sithik engko nggonen. Sak pira, Mas? Siang lagi pa ngono tok wong ngono. Pantara ratri. Ya ra. Mong Ndak penak, ndak penak, mani kok gak sing ati kok ngene to. setiamu Aduh. Apa e? Piye to kok kowe Apa e? kowe kuwi lho ngetutno suaramu. Iki Ngono. sabotase ketok Lah iki. sik, kowe nek lagu halusan gak iso rada kasar iso ora? Lho, nyuwun sewu kula nek Ngomong. lagu halusan rada bloro elek, Pak. Iya. Nek aminor ah, Mas, aminor. Aminor jreng. Biyen ke kompak karo kowe lho to kae. Biyen. ngapa awak dhewe pian kepaduk Ya ini sadar iki. Masa subuh? Iki ngerayu jere mbok Oh. nembang. Lagune apa to Mas iki? Lagune iku lho kalah weton. Kalah weton yo ora sakmono. Tak pira? Kapira Mas kalah weton Mas? Aminor kuwi tetep Mas kuwi aminor. Ya. Ayo. ngapa awak dhewe pian kepaduk Melek. Ya. yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk cari wong tuamu wetone ora gaduh Gathuk asale saka tela. Gathuk iku tambane apa? Ala-ala gethuk asale saka tela. Mata ngantuk iku tambane apa? No. Iki apa e? Jere mitri. Medhek kudu mamblekno. Wong kene nyanyi sing bener kok sampe. Lah kata-katamu lho terakhir piye lho? jare wong tuamu wetone ora gaduh Gathuk asale saka tela. Mata ngantuk. Kotak-kotak. Enak ngene. Kaken giringan soapan metenge. Bisa kowe ngono. Dalem Kowe jangan taruh jogetmu. Cah lemu. saged to, Pak. Cah lemu apa iso? Telenomikmu. Oke. Jogetnya sing top. Jijimu ana mluru Ji. Ya. Cowok pet. Bisa. Oslo. Wih, lincah. Yuk, jas. Terus. Apik. Luar biasa ya Mbak ya. Luar biasa. Ternyata Mas Yo lemu ning staminane Loh, nanti kok bongko. Staminane bongko. Kenapa tuh? Oh, acting. Mbok gaya ben ditulungi cawe Aduh, itu. Allah. Nyapa lho, Pak? Ngaku. Nek joget ngoten niku, Pak. Apik joget mati. Profesional. Ya, mbok yo sing eling net jangan. Mbok yo langsung angkatan. Sing cepet. Mbok yo sing eling. Sing cepet
kurang Ya sing eling. Mbok yo sing eling. Iku budaya pancene bener kandhamu. Lho, kaya ngono ki lho. Ora Iya. dadi iki jogete. Kentekan napas. Sing niki. Heeh. Lah nggih bar Ya, juga- Mas diaturke Napa niki, Pak? siang pantau ratri ya. Siap Lah, nggih. ayo Pak. Langsung Mas. Sampun Romo. Ki sindenku sing centil ngene iki. Niki. Heeh. Iki. Dadi rena-rena eneng selembut ulal kuru ya eneng. Nggih. Iya. sing niki energik tenan Pak niki. Loh, iki eneng sing komplit. Pripun? Ngetoprak iso, Lho nggih. nyuwara apik, Enten niki. silat ya iso. Silat. Coba genduk Handini. Silat beda. Jenenge Handini, Mas. Handi nih. Handini. Monggo. Panggilannya Hadi. Handi ini kok panggilannya Hadi ki piye to? Ya Dek Handi. Iya, iya, iya. Ayo. Bocah wibowo. Cuman kok, Nduk. Ya, wonten sinten menika Diajeng Ayu Handini. Yo. Oh, piye? Kok iso piye maksudnya? Nyapa lho, Dok? Paling gak kalau pun nyuwara Handini kok tung tak tung dang tung tak tung tak. Walah, sepoti ngoten lho, Pak. disepati kersane regeng. Kersane regeng rame ngono lho, Mas. Oh iya iya Iki iya. iya. piye aku balik neh. Balik. Balik. Lho alah Mas aku kelek beser lho. Monggo Bapak Ibu ingkang presiden salajengipun wonten sinten menika Presiden Ayu Sulistawari. Wonten Diajeng Ayu Handini. Tung tak tung dang dindang dindang dang. Asik. Nah, maksudnya gak ngono. Lha kowe ora ngomong matur nuwun kok malah. Ora nganggo dalan tempe. Lah nyapa Lah lho? piye Mas? Musike iki dituthuk. Musiknya dituthuk Mas. Kersane ketinggal kompak ngono lho, Mas. Oh, musiknya dituthuk. Dituthuk tok. Baleni malih berarti. Nggih. Oh nggih, monggo. Ya wonten sinten menika wonten Diajeng Ayu Handini. Pancen musuh rombongan angklung ki repot. Nesun neh. Lah jarene dituthuk, oh sampun dituthuk. Kok omong sing cetha to. Lah sing cetha to Mas. Piye to? Mesti sampean kan nyekelalet musik to. Sampean cekel terus sampean dol. Lho. Ah, nesu, nesu. Nesu, Ngene lho, nesu. Dok. Nek ngomongi arek-arek ngene lho. Kowe kok ngono, bapakne aku artis awakmu ya. Modele kok nyepele wong. Artis awakmu ya. Ya. Ane kanca-kanca bentuk tak repot-repot nggih. Kendangnya tak kula riyen. Monggo, ada siapa dia artis Jawa Timur kondang Indonesia? Ada Cak Dodo. Dung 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 dung. dung. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ding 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 ding. Ketek gendut. Ketek gendut. Seneng ta? Hatimu seneng ta? Seneng gundulmu amblek to. Iya, Pak. Lah sepote kayak ngono. Apa enek kendang ketipu kok ketek gendut. Aku ora ngomong ngono lho, To. Kuwi kendang, suara kendang kaya ngono. Kendang piye? Ya ngono kuwi. Ada Cak Dodo. Berarti aku gak leh ngomong. Gak lama. Kendangnya ya. Kendang wae. Iya. Ya mesti aku mbok ino ketek gendut. Ada siapa dia? Cak Dodo. Ya ra, rungu dhewe kowe. Ayo. Rungokno angen-angen. Ketek gendut kuwi nyemoni kowe, Dok. Kendang ketipungnya sapa to, Mas? Alek. Apa? Heh? Alek. Sampeyan wis suwe to gak ngetipung. Wis suwe, wis seniman kok. Melak gak sesuk gak? Ada mau Nyapa apa? Mas? Sewetrum sikilmu. Oh sing ngendang tangane disetrum. Kaya sing genah. Ya wis, siar-siar dhewe, gamel-gamel dhewe. Lah kuwi iso ngono lho. Lah ya ngono. Nendang. Lah ya apa gamelan kok ketek genduten. Lho. Ketek genduten nyakar dasmu kuwi. Lah kowe kok nesu nyapa? Ya apa enek ketek kok sakmene gedene iki lho. Lah ketek sakmene kok ngentekno wit to, Do. Ojo tersinggung Mas. Ojo tersinggung, Tek. Saman ngerasa berarti. Lho, lambene cek neh. Kong, Kong-kong gundulmu kuwi. Jing, Aja Kong ya apa, Tek. Kong? kingkong. Nah ngono lho gamelane. Wis iki lho Mbak Andini wae. Ayo gamel kowe. Ada Handini. Kok iringan kok apik ya Mas Jalan Kok gak izin. Ringan. Pitch box. Kok ringan kaya boyo. Bajul. Jenengan Handini, Handini. Surabaya jenenge apa? Iki rak putune Pak Siswondo. Sing Ketua ketoprak. ketoprak siswa sedaya niku. Iya. Siswa Kok Siswa jaga ya budaya. apik. Siswa Ketoprak ya apik. budaya kok siswa sedaya. Siswa budaya. jenengan persa ta Mas Dadak? Lho nggih, riyen mbah kula pas seneng kali ketoprak niku teng pundi mawon mesti delok. Baik. Baik. Lan jenengan? Boten. Ah mbahmu nang ndi wae ndelok wong main kok. Akan menaik. Baca kom. Pripun?
Jaja, kowe nembang dangdut rayunan iki. Nah, aku rayunan Mas, jale Mas. Cocok, Pak. Dangdut iki Oh, saged. iya terus iki kembarang iso bocah iki. Wow. Komen niku spesialis. Kowe nganggo basa ketoprak deh ya Bang Suli takono. Anu mo ngrayu kula ndamel nadane jarwo. Jarwo. Apa kowe? Ayo kudu iso. Iki jaluke putri lho, jaluke putri ayu lho, kudu putri. Andini. Mohon maaf nih ya. Iya Bang Jarwo. Kali ini saya akan mencoba untuk melantunkan suara saya merayu kamu gitu. Iya. Sopo kamu sini? Di belakang. Iya, Bos. Di belakang nanti kamu minum obat nyamuk dulu ya. Makasih, Bos. Saya nggih mau saya. Saya budalnya. Suarane kaya Sik komputer. senen aku weneh. Suarane Doraemon. Doraemon meh padha karo Jarwo, Mbak. Tapi rada rempet. Kathok otomatis. Kok iso kat. Lah piye do anu kae Doraemon nak yo ngetokno alat. Aku yo iso Doraemon. Piye? Iso. Iso. Lihat. Sepak kula. Ndak pareng lho. Kowe tumon kula sempakan. Net, Potonganmu. kowe nirone suarane Roma iso. Sakit insyaallah. Cara arepe Roma nembang suarane piye? Assalamualaikum warahmatullah. Suaraku, masya Allah. Cantiknya. Masya Allah. Pintenan iki. Kok pintenan Kok piye to? masane didol ngono ya Mas? Boten lho Mas. Oh. Sing tenanan Roma Irama arep ngrayu karo Hani. Iku Roman iki dados sinten, Pak? Kula sinten mo? Ani. Barang. Rumah ge ani no. Kula Ani. Nggih. Oh iya. Ani-ani bayi ya. Ari-ari Mas kuwi. Oh iya. Musiknya mendukung ya Mas, instrumen. Ani, Iya Roman. aku mencintaimu. Aku juga. Meskipun orang tuamu tidak menyetujui Iya. karena aku penyanyi. Insya Allah aku akan memperjuangkan cintaku kepadamu. Terima kasih Roman. Sebuah lagu yang aku khususkan buatmu. Apa itu Roman? Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Saya. Tumben bapakmu gak nang omah. Kok basa Jawa apa Mas? Rumah campur. Oh, rumah campur. Ono binangon. Semoga akan terobati rasa rindumu padaku, walaupun telah berpisah, hati kita bersatu. Luar biasa. Terima kasih. Sayang. Mas Dodo, jenengan mboten tanglet kula. Badhe teng pundi? Bani badhe tindak pundi? Badhe ngeteraken suami kula sontek mati niki Mas. Ala bojone penyakiten to. Anu aja sotik Met. mati. Derokno sotik. Sotik. Mengapa? Oh, ngono to. Opa pala lho, opa pala. Palapa. Opa lapa. Piye Mas? Mengapa dalam Suwae nggih mo? Lungur. Terus. perjalanan cintaku Mlaku rono. Mosok yo suntik ekah-ekah ngono to Mas? Sotik anyang-anyangan ya iki lho. selalu ada yang merintangi pada diriku yang hina. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Terima Emang? kasih. Sesuk to. Oh saiki Orang kowe. aku weane ngoten. Kok nek wis sedik aku tak lungi 100 ngoten. Orang gowo aku. Ngono Sekuat. Ya, repe. Iring ngono Mas, repe. Sekuat apapun. Iki nggih mo. Nyudi iki. Iki apa to?
Iki saking persisnya karo Sotik lho. Ah niku dereng dodok. Woi, aku tau nyanyi maratuaku minggat kok. Apik lho kuwi termasuk. Minggat ki ora sukses. Lah kuwi termasuk. Tapi tenan tak sawang kok kene. Lah awakmu nek nyanyi keliru. Liru piye? Gayane niku lho, Mo. Nerokne lagu sing sakniki anyar-anyar. Piye? Apa lagu Kok? Oh, dewa-dewa niki. Iya. Gede Oh, dawa. ayang-ayang. Nggih. Gede dawa kadahane maratuwa. Ki apa lho bocah iki? Didowo. Lah minggat akhirnya. Yo layak lek minggat tekan Mas. dendi lho kok. Nah, Nak. yang ki nanti. Andini, Inji, sama lek pasanar Mas Komet tembangnya apa, Nduk? niku wau. Ndak maksudnya dangdut apa Jawa? Mas Komet, Mas Komet nggih, Mo? Nah, Mas Komet. Komet apa dadak? Dodoy ora gutak nembang. Ragu Bocah saklek lho, ngono saklek. ngono. Bocah lahir bareng bledek apa iso. Piye to? Ganteng ora. Kuwi upama ora sepuh no. Ayo sabar. Nyapa? Cara ora sepuh. Heeh. Licik nom. Medun tak tugas mie goreng. Oh, Anting. Dodoy yang gede. Ayang-ayang asal Mo. ayang-ayang. Sese, lakune sing penak apa? Lah nggih niku. Ayang-ayang niku ra, Mo? Apik to? Wow. Sae insyaallah. Enek gamelane ora? Wow. Wonten. Diparingi gamelan. wonten. Wow. Jalan warung musik. Dadi lagu izin karo bapak cek ngono. Izin. Ngono lho. Dok, Iki kono sulah. Boten nyapa kula nyusul kali jenengan. Baca kok petita-petiti. Boten napa-napa kula kali jenengan. Lah kok nesu-nesu. Ora apa-apa kok milih-milih. Mosok wong dilono lahir bareng bledek iki enek. Lah kok bareng ora? Ora. Barengi kutune. Lho, aduh kok bareng piye lambemu lho kok. malah maksa. Boten kula kali romono kados ayah dan anak. Ayo. Iki mergo kurang bayaran mereka manis. Anu nggih. Piro le bayar itu saged Anu kan kula anu ning sapine dewa. sapine dewa. Rumah api-api lho, Pak. Eh? Anyar-anyar to, Pak niki? Apik-apik piye? Anyar-anyar. Kula dangu mboten ndereke jenengan dadine. Nah, Bae yo mat, lha kok jejer kono kaya apa yang udah susah kaya. Ya apa yang udah susah. Aji. Lho, Wonten 3 besi. dhuwur-dhuwur. Dadi dah. Nah, Lek sinden kene iki pertumbuhane apik, Mek. pun pol dah. dikira step. Napa malih? Sabar, Ayo. sabar sih, sabar. Nanten romo. Yo ngene iki banyak cugetan kok bocah. Napa Romo? Sekian lama aku menunggu Piye, Cuk? untuk Kadung rapi. kedatanganmu. Ngerti ngene. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Matur nuwun lho, Pak. Tangan Sinden sing iso mengetekkan aku ya gitu. Berarti suswi. Sakung subsidi piye kene koyo ketek susui. Sampean karo aku sebagai penonton yang sedang melihat penonton situ ya. Ya, ini. Seselang selain dirimu, kasih. minyak rambutnya banyu udan. Tiada yang lain lagi tempat bersandar diri mencurahkan isi hati. Lama sekali aku Pletet. menanti kedatanganmu kekasih. Coba saiki Andini kerayu karo si Dodok. Asik. Gawe lagu dangdut. Iki. Lan boten emang. Atau Kok aku sing di pulau karanganmu dhewe apa nih Dini? Aku tak cuma di kecewa. Aku ini modernisasi. Nah, Oh, sembarang.
modernisasi. Iki sampean kan pengen ngerah bodoh. Nadane Mas, Nadane yo Rafe Cundamani. weh kira-kira. Cundamani lho Mas, spesial Ah, itu Mas Cundam. Dodok menika. Lagune Cundamani sing dinyanyekno Cindil Tikus. Apa jenenge tikus dilaku. Rungokno to Mas. Gitu. Batang. Eh? Kupingku sing kopo apa suaramu sing gak genah to? Apa to, Dah? Batang. Lah apa to Mas sing Sampeyan nyawang aku apa kaya batang wedhus ngono to? Kudune piye saya? sayang ngono lho. Lah kuwi mah mirip kuwi mau kok, Mas. Ndak pas kok ya Mas. Sayang. Nah, ngono. Batang Yo mohon maaf. batang sampe gede batang apa? Batang kebo. Dari Anda batang kebo. Kebur apa-apa seperti ngumbul. Ayo toh, tak nikmati aku. Sayang. Iya. Titip Pa, rogoku. pa, Titip pa, rasa. pa, iya. Tresnoku. Cucerep, cak, Seneng iki cucerep. pokoke Ayay. sing ngerti. Oh, padha kocloke. Tapi yo kanca ceri. Enak iki asli tiba nek iki. Mak gedebuk ngono Mas. Ora nek wetengku gedhe nyapa mbok kon mengisor ndodok pripun to sampean rasa.